wa ala alihi wa sahbihi Rabbi syrah li sadri sirri amri wa hlul 'uqdatam min lisani Matanipun Mas Kyai Wahyu ingkang kula hormati lan matanipun kanang panten dari pranyoto sangaderipun kula mestantènaken menapa dasar saking mriki Mas pranyoto saking kula matur mangke anggipun mestantènaken tetepanan penakatanipun ing mriki Mas Hari Pranyoto ing menika wonten walimahan utawi pasertapan kagem para sedherek utawi terus mriki Mas Hari Pranyoto badhe nyataken ingkang Ibu Soimah binti Sanyarso ingkang sampun kapunten wonten asalipun istilah kaleres mendak pindah utawi setunggal taun mugi anggenipun nyedhawakaken ingkang Ibu sabedo durung wonten asalipun istilah amin lantaran saking menika saged miringaken beban-bebanipun almarhumah Ibu Soimah binti Sanyarso amin. Mriki Mas Hari Pranyoto wontenaken beberapa abrit ingkang taksih sepuh kawanen kakang kawah hari-hari pramila dipun bekteni sonten iki dusun suni pangapunten iki Mas Hari Pranyoto lepatipun punten terus berbayusipun ampun mangke kembangan sedaya amin. Salajengipun inggih wonten katem sana kadang terus mriki menika Mas Hari Pranyoto badhe nyuwun dumateng panjenengan sedaya menika kapuring ditemaken Ibu Soimah binti Sanyarso mugi anggenipun pun kansen Gusti saged paringi papan ingkang langkung sekeca lan ditampi pangamal saking lan diparingi pampurus jikapun amin. Malih kangge ingkang ngalaken pocor sembung singene desa sekali blok kemudian mriki semoga membangun kis marabumi di Semarabumi pun nganti pendengar dumateng Mas Hari Pranyoto Suraga lepatipun mriki Mas Hari Pranyoto Suraga dipun paring pangapunten ampun mangke pembangunan setunggal punapa amin. Dan mestanturaken dan panjenenganipun saking wonten Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lajengipun kawula aturaken dumateng panjenenganipun Mas Kyai Wahyudin kawula aturaken sesipun. Matur nuwun dumateng Bapak Sukijo ingkang sampun ngabulaken walimahan pasangan saderengipun kita sedaya ngerasakan penggali maos ayat Al-Qur'an menika Yasin kali sapitulipun kanthi manah ingkang meninggi kagem ngintuk almarhum Ibu Soimah mawon samangke saged tumuju dumateng arwahipun Ibu Soimah amin. Bismillahirrahmanirrahim.